samaris kang ibu angalap dinaratur mulik di neken sajabeng kundang serta sinungan panti dineken ing cacang akrekan niragang putra kami buaris amus aram datang kang siwi aduan lagi sun atma jiwa among sira Gusti terang netrasi biar dadi ganti lagi ati ya Gusti ngokas isum pemasir jali dan bisa memisarira aja ngokan diri lan pacuan ninyok sira kasengiti ngasukna jati Sedu qadir amatur arisenong kami angarakus podoning rena tukla pamin kami bangaras pasurian dosa semua tangis yang guskan nakisono sono titip pakaning widi sianto kodir ramadhan sinak lampe ariri anggang wajat tambaran susahi nala ini ingkang ibu nut pungkur angan terjawaning kori laras lampah hekang putra kang ibu neting liring tanpa kadinok ingat-ingat angeras nalanekan bibi sedok kodiapan sampun lasturi lampai nuli kapanggih lawan kopilah beri kakang tinuturi aseng ngepelanya bangtan kopilah kang tinuturi Wawasan malikang ibu kalintang ganeng perikali sapatilah rekang putra anungkem sedang kapi saksana salin kang warna pujatilah sing awengit anu sering kolmunatan kawodaling mati ingat penyanan nisona ningali sona malih mari rusak ing wadana nisona takang dinakang aing nang namolikeng ibu sana syadul qadir wasbarata ing desandang ngalika syadul qadir mengkenai sunung tumingal ing arang sawiji mengkenai sunung tetap melawan ongkang donggang wiji wong lanang kesawidak abiku sun tingali pada megang kopilah kuningkan sunut Sekeh kopila sampun artane sedenting wahdangane pisan sekabe wis nyeret dening bekal kang sawidak kang sami nonggan torang kutub rompani wang